Dudu tanggung jawabku iki, Mas. Dudu tanggung jawabku nek ra iso mandeg ngene iki. Lah iki ketuane sapa iki? Oh. Pripun? Hop. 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 Budaya, budidaya ning menungsa ya, Mas. Joget kok padake dagelan. Aku ki cah anyar aja mbok ditukari. Ngono lho. Nggih. Padha gatekke rumangsaku mrene adados kawana sapa kok dikaya ngene, Mas. Mas Bobon wis, Mas. Lapor bawa sesone teng mriku kok, Mas. Aku tak bali wae nek ngene. Ampun. Mbah Pelong, ngono, Mbah Poleng. Nika, lho nika. Mbah Poleng. Nika. Aku mbok diayomi to kanca-kanca iki. Iki kancane akeh banget aku sing saka kulon ping aku saiki. Iki geter PW jare kanca mau bengi tak jareke ya aja kaya ngono to sampean iki. Mau bengi mayang nggih Pak Geter nggih. Wah, jan. Pak Geter salim iki. Ya, sampun. Mas kok wis. Wis ya kanca-kanca. Darawiyaga pun nggih. Darawiyaga nggih. Oh, cinta kok bolo foto. Sampun nggih, Dara. Yo aku ngerti nek kowe iki iso ngrebab. Wis ya. Bimo, wis ya. Wis. Tak. Oh, karang yo ana Ki Gongso. Ya so, Ki Gongso awake dhewe aku ki ning kene iki nyambut gawe kaya piye ta iki? Lah pripun? Sing ingkang rawuh mriku
kelamparan para seniman-seniman yo Ya, nggih. misuwur menika Nggih. paribasane kaya ancek-ancek eri Mas. Ning ya nyengkuyung sedianipun Mbah Polek Putrah Kulawarga utawi Ki Purwono Purba Carita menika alhamdulillah sampun nyupitaken putrane kekalih sing siji dhisik wis ditetak sing saiki sing wedi ya giliran ditetak wis kelas 5 muga-muga berkah samudayanipun Mbah Poleng sak putrah kulawarga Amin, kathah amin. rezekinipun Amin. muga-muga lancar acarane wis gedhen nganti pirang-pirang dina ya to awake dhewe nyengkuyung wayangan bagune seneng-seneng wonten ing dalu sapunika. Nggih. Wis iki arepe kepiye wong wis do nglumpuk kabeh kaya ngene iki nek dunggahke siji-siji iki ora engko nganti limbukane jam 3 to Mas. Pak Toro Ki Bambang Wijinugroho Nggih. warga laras jangkep komplit Waduh. Ki Tulus. Menika Ki Tulus iki kepareng rawuh ra ketong saiki nyupir. Waduh aku Iya, mi. iya, iya. Dadi minder aku ngene iki. Iya. Nah, aku dadi Wedi aku kok. aku Mas, ya aku- wedi ya, Mas. Lah ngopo? Ora apa-apa. Lho biasanya meni denok tatin to. Monggo Oh, ya. saiki ya jejer Ono son anu ya. kontrol saiki. Ana garwane sih. Lah iya, saiki biasanya ngetutke Mas. Aku Nggih. ya ora wani piye-piye wong Nggih. ditutke ya to. Nah, nggih. Saiki akeh banget sing do Mbak Ayu ya ditutke, Nggih. ditutke, ming aku sing ora ditutke. Nggih, nggih. Ora tak dijak mergo wis kaya parut aku ibaratnya nek nggawa bojo gitu. Terus kaya ning ndi iki kok ditutke aku wah cilaka ora iso nakal ya aku. Berkah barokah Elah. Mbah Poleng sak putrah kulawarga gantenge ra jamak-jamak. Nggih. Endah kaya ngene iki entek pira ya Mas. Nggih. Buamelan ya wis wae dhewe, son wae dhewe tegeske ngirit. Nggih. Anake ya sing siji wis disupitke ya digandenge dadi siji ya padha-padha bakune nyengkuyung tasakurane Nggih. Ah, nggih. Mbah Poleng sak Nggih, putrah nggih. kulawarga. Ayo dunggahke Mbak Tatin ben gayeng. Heeh. Monggo sepote ajeng napa. Ya matur nuwun Mbah Poleng wis disalami mau. Aku mau ya ning kene iki nggo niki maksud ora aku wis ngene iki wis keluarga. Lemune ora karo ngene. Hah? Lemune ora karo wis Ora Mbah Poleng kowe Ah, wis iya. wis karo tak ngono. Ya ora no karo Mbah Poleng wis Nggih. pokok kaya sedulur. Mbak Tatin. Nggih, monggo Mbak Tatin. Nah,
Sugeng dalu. Mas Gading, salaman dulu. Salaman. Jangan lari sih Raumum. Wah, Ini mayang sesuk cek mayang. ditunggoni aku rawani aneh-aneh. Apa ta Lah, ditunggoni apa? sapa? Rasa wedi nek jenenge nang panggung ki teko los dol ngono wae lho. Tunggoni sapa? Tunggoni sapa? Ki Tulus lah, tunggoni Ki Tulus lah. Nganu Pak Tulus ki nek yamene iki rada budhek dadi ra masalah. Wah iya. Ayo. Arep tok piye-piye ki. Ayo ngene ya. Oke, oke. Berarti nek ning Sudon Rungon to berarti. Ya nek yamene jam-jam yamene iki rada rapati krungu. Lah nek iso. Nek isuk ya rada-rada. Lah nek pas Ngapa ta? Ana jenenge seniman kuwi ana bojone karo ora ana bojone nek wis nang panggung ki harus profesional. Ya, itu dia. berarti milik umum Benar. lagi dadine. Milik umum. Berarti plat kuning no. Plat kuning kaya angkot wae, plat kuning. Maksudnya milik umum itu suaranya, ngono lho Mas. Tak kira nek milik umum kuwi ya dadi piye carane. Kok malah cek-cekan. Bojomu iki meteng ngerti ra? Yo ngerti, yo ngerti. Ayo lah. Oh iya arep bintang tamu meneh iki mambengi viral iki mambengi. Ayo. Mambengi nguler kambang gak to Mas? Saiki nguler apa? Peh, mau bengi ular kambang ta iki? Peh. Arepe Kasihan. ngrusak sandang panganku. Nggih. Kalah we kalah. Iya, Bang iki Om Toro nggih rawuh. Nggih menika. Om Bambang nggih Pak, rawuh. Menika Pak Kisna nggih sak lenggah. Mas Tulus. Pak Pak Kisna lenggah Mas Gading. nggih kali. Iki awake dhewe ning kene karep dagel piye coba? Seniman kabeh sing teko iki dadi. Nang kene iki ora ndagel, nang kene kok nyumbang kowe iki. Ayo aku wis tak sumbang-sumbangke wis tak adol wirang paribasane wis. Aku wis ngamplopi sing di omah urung. Lho, mengko angger rampungan. Lho kok lali, saiki wae disekseni masyarakat kene. Lho, rene arepe engko ya Mbah Paling ya. Engko lali kowe engko kene tak Ora. gawake sik. Gawake sik piye wis tak keke Mbah Paling meneh aku. Nggih Pak nderek mangayu bagya menika Nggih. Mbah Poleng sekeluarga. Mugi Nggih. tansah pinaringan sehat rahayu wilujeng. Nggih berkah keluargane, berkah apa jenenge Putrane. nggih nika nyupitke Mas Maul. kalian Mas Sapa ki jenenge sing gedhi yo angel ra jamak-jamak. Ferel. Farel. Ferel. Nggih. Ferel. Ferel ya Mbah Poleng ki duwe anak kok ya bagus-bagus padahal ya wonge kaya ngono ya. Nek didelok iki ketoke kayane iki ora jenenge apa ya, ora jenenge ngece, ora jenenge piye ning maksudnya iki wajahnya itu ketoke nek dideloki kaya rungkut ngono ya. Mergo putrane kok apik-apik iki mergo ora duwe untu. Kok ora diuntu. Dadi mak tunung ngono dadi dadine apik iki mesti. Metik iki Mbah Poleng iki. Mbok sesuk kapan-kapan iki Oh. dicukur to Mbah iki Iki jan Mbah wis kaya Mbah Poleng ki musuhe karo peyek. kok karo payek. Ra diuntu. Peyek karo kacang, Mas. Ah, nggih. Nek arepe dahar kacang aku nek karo kacang ki wegah aku minggu bal-balan ning jero ngono. Ngalor ngidul. Saiki wis kenalan iki wis sinden-sinden nom ngono-ngono kok Iya. manjaki sing ngendang ki wis karo ngono ki nang kene. Pipone gedine ra jamak-jamak. Wis saiki Mbah Poleng iki mempengi ra jamak-jamak. Budange we ombone sakmono gedene. Ya to. Gamelan rong set. Ya to. Iki aku ning ya ning gumune karo Mbak Endang iki lho. Lah ngopo? Biyen-biyen iki gek kepiye kok ya iso karo Jan. Wah Mbak Endang iki ayune puwel lho, jane kok kaya karo Mbah Poleng ya Mbah. Nganggo gendam ketoke iki dadi Mbah Poleng ya pinter ya lek golek bojo iki. ora nganggo aji-aji ketoke. Ketoke didukunke. Ketoke. Ketokne iki tekan saiki urung ilang dadi iso nek sewaya-waya ilang. Ilang wis wegah. Blayu dene. Sopo iki kok aku iki biyen kok kilaf ngono ya paling. Ya ora wong jenenge tresno ki jalanan saka kulino. Ning ya nyatane alhamdulillah wis anak-anak loro, wis iya. gedhe sing siji wis kuliah. Iki wis iso bangun miturut karo wong tuane. Sing siji kelas 5. Kelas 5 kuwi wis gemoy kaya ngono kae. Gendut ya. Gaweane ngunduh layang. Ya kayak Farel ya. Gini ki
anu ndedonga kagem apa jenenge? Nggih, nderek ndedonga. Sing disupirke kagem. Mas Gareng. Muga-muga dadi anak sing berguna kanggone keluarga. Amin. Amin. Bangsa lan bangsa. Amin. Berkah samudayanipun, berkah rezekine, berkah Nggih. yuswane, berkah putra-putrine. Oke, Amin. Putra-putrine anake lanang kok. Ya sesuk nek Mbok Rabi Oh, jare meneh apa? meneh wayangan meneh sesuk. Oh, nek Gua meng- melane sekali gelar dhewe. Nek meng wayangan wis siap apa-apa wis duwe dhewe gari Nggih. ngetokke. Demung we double papat. Yo, Iya. sing Wah, nabuh yo iki. dengan jos. Ireng kabeh iki ya. Oh iki sing nabuh iki dijabri dhewe-dhewe iki ora kok lewat paguyuban iki ora. Berarti iki jenenge apa paguyibane? Poleng laras iki. Nah, Poleng laras ya. Jane iki sing poleng iki apane to dijenenge poleng ya? Mbah aku ora ngerti ora dong aku iki. Aku soalnya ketoke ra weruh. Sing poleng iki mesin laundryne dadi peh jana mrene iki mesin laundryne. Ora anggere wah jan. Ini yo terkenal nanti-nanti yo dong londrek kere. Oh tenan Mbah Poleng iki jos guamelan wayang son isih buka laundry. Oh angger ning kene nek turu nginep ning kene iki angger iso kae. Wo. Lah kowe nek umpamane sirahmu iki rada reget londrek kena nang kene. Omah dadi poleng aku. Nggih Mas Gading niki Nggih. Mbak Beleh anu napa nggih tetembangan rumiyin menapa Nggih. wonten pamundutan napa dereng? Jagongan sih. Ayo wong niki wau sing ngisor wau enten sik request caping gunung. Oh capek gunung. Nggih. Oke. Menangkani caping gunung riyen kok. iki. Terus niki mengke nggih sing do jagong seniman-seniman iki ya do Pun munggah. Nggih. disuwun berkahe Nggih. ngono lho. Mbah Poleng kok kon joget wis demes nganggo busana Jawa. Wah jan kaya ketua campur sari. Tenan. Ngan, iki Mbah Poleng iki lagi ngitung duit nang jero iki. Oh, sing do nyumbang-nyumbang iki lho diitung. Nggih. Kok malah mlayu. Ya ora mlayu gur nang omahe dhewe kok mlayu. Niki Menika nggih enten- minangkani pamundutan rumiyin sampe gunung Mas Nggih, Gading. niki nggih mlebet melih niki Oh, nggih. enten Sugeng dalu Mas Gading saking Mbak Linda Singapura. Oh, Mbak Linda. Badhe request Framen Bandung Bondowoso Mbak Tatin kalih Mbah Wondo. Saweran 500.000 niki. Terus Mbah Wondo enten menika, malih. ya. Sampun kula transfer 300.000 nggih Mas. Kula nyuwun lagu Orang Ngira. Kula fans berat Pak Seno. Niki saking Susan Arianti Hongkong. Matur suwun nggih. Oh, nganu Mas iki sing dadi sing njaluk iki saka luar negeri Nggih. kabeh. Mergane malah hari ini di streaming dalam Streaming. Seno Dalam Seno channel channel. nggih. Nganu Sone nanti iki Mas Son nganu kontarole nggone Mas Gading tulung ditokno. Ditokke ya Mas kontrole. Ya. Ya. Ben Oke. krungu Anak aku nek kok apa? aku nek ngetoke ora kontrole kok. Ayo, ayo. Lah apa? ayo. Apa nih? Sik to, wingi ning Temanggung kok iso los kaya ngono, dan saiki kok kaya ngene. Hah? Wingi kok ning Temanggung iso los saiki kok kaya ngene. Ora her-her. Ora apa-apa, santai wae nek wis nang ngisor blencong iki teko tes ngono nek mamane arep ngonekke iki. Oke. Apa kok bagong? Apa? Gareng kok kaya tikus ngono iki ra apa-apa, Mas. Wingi ya, trewelu. Terwelu dik. Terwelu. Ya wis ora apa-apa. Sun ya, Pak Ya. ya. Lah ngapa? Sun ya, Pak ya. Iya, Sun ya. iya. Oh, berarti Mbak Netikus wong tak menisun Mbak iya ngono marang aku menitikus kok sampean iki. Lah berarti aku apa nih? Suarane nulur rusuk apa jenenge? Nurut rusuk. Wong ngarani wae ra iso kok omong. Menika apa dirian Mas Nggih, Gareng? minangkan ingkang kaping gunung rumiyin. Oh, capek gunung. Nggih. Ah, kok Mas Gasan yang ngadeg meneh. Caper ketoke caper. Caper. Arepe engko nganu nek Mbah Wondo Ah. iki nek kon dadi Bantung ya wah aku tetep. Capek gunung rumiyin nggih. Nggih, kaping gunung ngagem parian nggih. Men jos. Oke, siap. Cindian-cindian disiapke pariane Nggih. mikir Yo, kecaiki ya yo. diketik nek iso ndak lali. Ya. Saben bengi. Waduh, ikune tekan kono. Kaya nang jero gua iki ya. Iya. Ini wis entek pirang gendul ta kuwi. Wah,
Kayak wis putus kayak bisa. Wis tidak kondusif. Sudah sampai mana-mana imajinasinya bisa kuwi. Awas lho. Wingi wis request wingi. Dek, aku sesuk unggahno panggung yo. Oke, ayo yo. Beres. Ayo engko siap diunggahke. Engko tak unggahne. Engko fragmen ku wong telu karo Mbah Wondo. Iya, iya. Piye to, Mas? Ora iso ngepaske. Wong iki ning kene iki wong akeh, wong aku dudu grup ya wis ngono kuwi. Ya nek paling ora iki nek ya nek jengleng iki dipaske. Soale nek ora pas kuwi lara. Nek jembeng Mulane kudu dipaske. Ya Mas. Umpama ora pas ya kok ben kon ngepaske. nganu tuntun Iki nggon ngendi iki ngono kuwi. Tuntun. Nah, dituntun. Mas Gading kok wis paham ya? Paham wae aku. Paham. Aku ki Wis shh. Mas Gading wis tau ora pas, Mas? Hah? Wis tau ora pas. Oh, kerep ora pas wae kerem lengse. Kompleks. Jur ketetet. Nganti kaya nganti kecedet ya. Nggih, kecendet barang. Kecedet. Oh ya, selumrah ya Mas Gading wis kuliah kok ya Mas ya tadi ya wis paham. Ah, Sidik-sidik nggih, ya wis sidik-sidik. ngerti ya teman. Bener Mas, tenang kuwi kudu dipelajari. Nggih, niku mau pelajari ilmu kula ngaten niku. Contohnya aku ki tak tamake nganti dengkulku lemes ora Wah. jam-jam. Le mlaku gregeli. Tenan aku langsung dengkulku lemes sing grigingen aku nganti. Nggih. Yo. Yen memaja. Yo saiki. Ping pindho kok luput terus. Jane iso ngepaske apa ora? Deke. Dek kuwe nek bahasa kono kan ana. Bah iki jane lengen apa kentrungan to iki jane. Lengan poken-poken nggo ngantel kowe ya iso lho iki. Iya sabar. Maksud iki mau saka pinggir mbok menawa saka ngarep. Madem ngarep ngene. Nah, engko kanca-kanca dlang tum anggere wet. Wet ya. Jreng ngoten nggih kanca-kanca nggih. Kate iki. Madhep rono. Yo digatekke wis do klenger tadi. Heeh, madhep rono madhep Mas Gareng. Ya ngono ngene ya Mas ya. Nggih, aning kok ketoke padha wae. Ngarep ya, Ketoke padha wae. ketoke padha wae piye? Jane ngematke ngarep mburi. Maksudnya piye Mas Gading? Kowe Lah, ora iso Wak. bedake antarane ngarep karo mburi ngono to Mas? Hah? Mang tingali Mas. Ngopo? Padha to. Ya nek coba marep-marep. Weh. Betara guru Mas dadi Maksudnya bertara gulu piye? sing nganu sedakep. Apa? Sing sedekap apa? Ora. Sing sedekap apa? Ora tangan ki nek sedakep ya ngene. Aku tangane nang kene ora sedekap. Iya, saka ngarep kene diam. Jeng. Arep meniat diamput ngono kowe. Ora. Awake dhewe iki CS ora kena. Dadi awake dhewe iki CS awake dhewe iki CS. Wong arep gandeng kok malah nyopot tali-ali yo dasar copet. Ngarep Moro gagi mrene diajem. sapa? Moro gagi mrene yo diajem. Diajeng kok diajem. Ya wis ganti po? Yo ten diajeng Oh, ora ayo. Kene diajeng. Aku seneng sing kok. Mun aku jek kok padake. Apane? Mau. Le Apa kok? Lek em ki ora em. Ngono kuwi mir. ora saiki wis ganti Mas. Saiki wis ganti. Ngono saiki. Kaya ngerti-ngerti ya kowe. Wow, aku wis ngerti panggonane iki wis ngerti aku. Nganu kok ya wis praktek kaya. Wis ngerti tak praktekke ya. Paske. Makan. Jreng ngono ya sing kompak ya. Kompak. Otak, malah ngapa to kowe? Otak.
apik. Urung kerasa ya. Apik iki apik. Wis cocok. Guna Jreng. piye? Mas Kiswan jreng. Jare kon jreng. Jare mau kon jrengke. WL. Endi WL? Iki Udu. jare poleng laras. Sing apik to, aku kejombo ditukari, digayengke sithik ngono lho. Ditukari iki nang kene ora ngerti bahasane Wonosobo ya aja gorene. Ya di Tukari iki apa? Ditukar dijolke. dudu. Apa? Ki lho, dinak kali iki lho. Lah nggo bahasa sing ngono ditukari. Nggih ampun, mak jreng ngoten nggih, duduke diangkat terus jreng. Nah nggih. Duduke diangkat. What? Lah iki ya. Jreng tutuke diangkat. Kowe iki dudu yoga, Dek. Gak gongsonipun di ngono, Mas. Ditamake tengen gongso, tamake tengen gongso. Jreng, ngoten iki nggih. Ya, yuk ayo. Larase apa? Larase. Sing penting bareng. Sing penting bareng. Yuk Ciro lu, jreng. Cocok. Wis. Piye? Ngene iki angger yoga bladikan pirang-pirang dina ngene iki. Tak contoni kan cocok. Tak contoni ya. Umpama ndelang nun sewu ki geter nggih. Turun tangde. Ndelang tung. Duduke diangkat set. Nah, kamplenge ndak sekancane peng. Dadi Nesu. aku ngomong ora gayeng-gayeng kok iki. Kono nesu. Lah iku ora gayeng-gayeng, ora gendang dijrengke. Lah ya kok kan tergantung omonganmu. Lah ya omonganku, ayo gendang diangkat. Tandung. Pang ke sapa? Sing endi? Ayo. Ayo wani ya Pak Geter, ayo. Mboten. Kok oleh wani-wani nang kene, ayo. Iya aku. Aku wis tau kualat lho, Mas. Aku ki wong Brangkulon rumangsa mrene ngidul aku tak manut. Pak Geter. Aku wis tau kualat, Mas. Hati-hati tenan. Ngopo? Walat ngapa, Mas? Hati bias. Biyen. Biyen piye? Ya kuwi lho. Apa kok gur guyang Ya aku ngomong to umpama nek arep ditambal ya tukang tambal ban ngono kuwi. Mas, Halo, lebare kok njuk untuke lara bare. Kula menika Kualat aku jebul. bareng mau bengi nderekke Ki Geter ki aku ora bali aku. Ora bali aku. Sopo sing takon? Aku arepe merajake Ki Geter ngono lho. Ngono ta. Maksudnya lah ya nek mambengi bar melu Mas Geter. Ah, iya. Terus aku ra bali. Lah ngopo kok mambengi ra bali kan nek ya ora ana wong takon. Aku tak bali wae saiki. Aja. lah urung. Kancaku gur kowe nang kene iki kita kan sudah sama ijo-ijo, ta. Gah. Ijo apa artine, Mas? Kuwi kakean mangan sayur. Ora ya. Ijo iki jodoh, ngono lho. Apa ora? Iya, iki lho Jod. Saiki dipaske ngadepe ngendi? Buri. Sopo sing video? Cek urung kapok piye ta? Aku tau ngerteni wis. Apa, Mas? Coba bae kok muni mak kluthuk-kluthuk ngono ya. Kok malah mak plek-plek. Cilik, arepe ngomong meni cilik katane. Bar dikumbane ora urung ana sing garing. Apa? Iya kuwi mau. Kuwi ta. Wis garing ya Mas, aku cilik kok sing penting atos ngono. Bangane gede kok amem ya to Mas. Ora urusan. Jadi Iki lho iki. Vicky Mas. panas ngeyup. Oh, piye? Nek panas ngeyup. Oh, ya lek ki rasa. Emang aku lagi nembang kok
Panas yo ngiyup. Nek ra ngelingi juragan cilik ra. Supit ki meneh ngono. Ampet ya. Ayo Mas. Kempit ya ora apa-apa. Oh. Karemu. Ha. Dan Parian. Rian. Ayo. Saka ngendi iki? Saka kene. Saking Pikorien. Sing ndi? Saking ibuke. Niko. Ah niko Sapa sing arep parian iki? saking Simbah. Ayo. Mbah ya. Ayo, Mbah. Ayo Mbah. Mbah Uti. Mbak Uti. Simbah nek dandan sedina. Ayo. Poleng. Iki Mbah Poleng ta iki? Mbah Poleng. Sing nggo parian sapa? Sing Iku nggo terserah ya. Terserah manut arep sing disupitke apa sing Mbah Poleng monggo terserah. Mbah Poleng supit meneh. Ayo. Tuku emping Tuku emping. wadahi piring Heeh. muga sing disupetke titik tenggal garing. Garing urung le. Iki lho. Iki wis garing ya. Supite iki ning bogem. Oh, wis garing to. Nek urung garing tak kon mepet keril. Kuwi nek jaman biyen to, Bu, jarene. Ayo. Wis boys saiki. Wis boys. Akhirnya wis garing Bapakne ki sing ora boys. boys iki. Ngono bapakne mung kebak wulu. Ayo. Ibu kok tak ngerti to, Bu? Lah kuwi ndelokke Brengose. ngarepe kaya ngono, Mendah, brengose. mendah Pendah liyane. sing ayo. Wis aja berlanjut ndak elek aku. Ayo. Tak apa-apa, Bu. Pane, Bu iki guruku kok iki. Ya. Ayo. Jejernya Mbak Neti. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Aduh, mae. Tuku sate gajeh. Oh, gaji. Sate gajah berarti sate kere iki ya. Ya. Kronyos Karo es. karo es. Oh, dadi tenang gadul. Terus tememplek nggon lambe yo ngendi-ngendi tememplek ya lho. Iya. Ben kemampu. Lah mangan sate gajah kok karo es kira Ah, dadi iya. malah tememplek ra karo-karo. Jan niate ngono ki. Oh, berarti seneng sik ngono to, Mas. Seneng sing nemplek-nemplek berarti. Bekukan mesti. Iya. Sering sing gadul. Mugi putra Pak Poleng kekalih dadi wong sukses. Amin. Tuku yo gaji karo es dadi wong sukses yo. Ayo kembaranku. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bismillah sih. Alah, Alah, saiki sayang-sayang. Ada maksud Pirang-pirang dina mesti rong diwehi iki. Kerja Wong terus. semangate kaya ngono lho, mesti ana apa-apane. Iya. Apa ana dopinge. Ana iki ana. Entah. Njaluk di Kok meneng wae ngapa Mas Kesan? Biasane nek ra ana Bu Ayu iki kaya ngono kae lho. iya. Kuwi mbiyen bar Om Kesuan bar tabrakan ke terus rusa jarine. Umpama saya wis ra rusa tabrake meneh wae om rusa meneh engko. Ayo. Padake radio rusak. Ana celeng, Hei. Keparian kok ya. parian. Mari ah. Parian. Celeng apa genjek? Celeng. Oh, celeng. Iki barati bapakne apa mbokne ya? Iki bapakne mesti iki. Mbok iki pariane lho. Ana celeng. Ra duwe wulu. Ya. Nah, iki. Atene prontos. Mugi keluarga Mbah Poleng sehat selalu.
Amin. Amin. Tak kira keluarga Mbah Poleng kaya. Aku Eh. ramuni Kak, ramuni. Sing muni sapa? Lah iya Mas Yo. tak kira. Jajare yo, Mbak. Mbak Eh, Riza, Mbak Mbak Riza. Mbak. Mbak. Riza. Ayo. Bismillah, bismillah. Alah sing loro wis mumet iki dienggo kabeh. Mau dikirane arep saka kene sik to Mas Gading. Ah. Lah kan nek saka kene aman. Aman. Basan saka kene kono mumet dienggo Lah. kabeh. Wis dienggo iki, dienggo iki, dienggo iki. Kapok. Tujuane iki kuwi tujuane. Nah. Di ospek karo Mas Gading. Ayo Mbak Riza. Maem sate, Heeh. tak tambahi pete. Mugi sing disupitke, sesuk pinter lenggunake. Nah, iki lho. Rading. Lek gunake apa Mbak Pinter Riza? gunake iki Sing maksudnya apa? Gunake Pinter piye? gunake iki. Mongko iki sih cilik lho sing anak iki sing Ya gak supitke. lenggunake apa? pikirane le sekolah ben pinter. Oh, berarti Lah wong disupet anu, kok udu nggon kene kok. Nah, Lek sing disupet ora nggon kene kok. Sing disupet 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 terus kayak gede Lah piye? Apane sing gede? pinter Wah. lek gunake apane ayo? lenggunake Apa? kuine. Kuwi ndi apa? Apa? Anu pola pikire lho, Mbak. Oh, Wah. Sing Lah disupet ki udu sing kene. disupet ki ngisor. Ganti wae ganti. Ayo. Mugi sek disupitke. Heeh. Sesuk dadi wong sukses ya, Le. Iya. Apa iki? Ngono lho. Iki apa iki? Pinter lek gunake. Bisa ya. Bisa ta? Basan doyak wedi. Tak dioyak-oyak aku malah dadi. Alah, wong wis jane gerek anu kok ya teko jawab wae lho. Sing apa kuwi mau parikane pertama? Penak. Lah, angger bahas kaya niki wis gedhe. Dek kulino penas. Pinter lek gunake ngono kuwi. Lek gunake apane? Manuke ngono. Ya. Nggih, sampean ta? Nggih. Manuke kuwi wis. Ya, tak warai. Empun, manuke kuwi mau lho pinter. Ya tak warai ya saya sesuk meneh. Manuke pinter. Nek manuke pinter berarti nek ana kode Iso ya. iso ngerti dhewe. Ayo jezernya. Nggih, monggo. Wasito piye to? Ayo. Heeh. Padha kembarnya. Mbak Endah. Widi gareng, senengane saru. Heeh. Ah ora meng Mas Widi, aku ya seneng sing saru-saru. Dikonco aku ya. Heeh, di kanca. Mugi Mbah Poleng panjang umur dan bahagia selalu. Tak kira mugi Mbah Poleng Oh, iya, tambah kena. saru, tak kira ngono kuwi. Ayo. Mbah Poleng saru, yo. Ayo Mbak Bella. Dino Minggu, Dina Minggu. Nah, dina Minggu. dolanen Dieng. Heeh. Wah, Wonosobo meneh iki. Ya. Cerak nggon aku iki. Mau gak? Selamat menempuh bentuk yang baru. Putra kekalih Mbah Poleng. Bentuk Selamat. baru. Maune piye Mbak Bella? Biasane iki sing maune cilik njek dadi gedhi. Ah ya ora. Farel ya. Ora Tinggi ora terus. badane kuwi lho, Mbak. Awake barang. Duh. Ayo. Duh. Apa kowe mbiyen ra ngono? Hah? Apa kowe mbiyen ra ngono? Aku ya empuh aku gede dadi ming ngarep tok diabuh ngono aku. Bar disupitke mah abuh aku. Nek ning Wonosobo ki aneh, Mas. Dadi bar Pripun? supit ki Abuh. dikaringke ngerti ora to? Dikaringke. Di PP. Wah, di PP bareng ana pitik liwat Mas, trotol tul ngono. Dadine abuh ngono aku. Ki jenenge nek kene ana jenenge ya Mas nek Apa? apa ngene. Mbah aku ora wani muni. Apa, Pak? Gendel. Wis, kuwi ana jenenge nek nang kene ngono, nek nang nggonanmu mbah.
ngapunten nggih Mas Gading nika Nggih, pari-ari. Pak. Lah Mbak Tatin kapan? Lho, lah aku bareng. Oh, rumah Waduh, jareng Dewa, barang ora kok. mikir aku. Tak kira bebas. Iya. Ojo Jareng pung yo apa. Ojo Pak anggon aku ora kaya ngono kuwi. Nggon aku wis apik tenan iki tak tamakke, tak mempeng-mempengke ngono aku. Aku kok to Mas, ora to. Tuku basreng cacahe 6. Mugi keluarga Mbah Poleng tansah ayam tentrem. Ayo Reng. Ayo Mas, Ora gur gareng. plorak-plorok we. Ana kaleng, Ah. Terus wadahi wedi. piye ta? Tinggu wadah wedi Iku ngono. wadah wedi. Kok wadahi wedi? Mugi keluarga Mbah Poleng banyak rezeki. Allahumma amin. Amin. Assalamualaikum Yeah. salam. Panas nggih Mas Keter. Panas udan. Panas. Pancen ini pengendir the best number one. Jos. Keter iki. Ora bakal kok sinden apa dalang ki kelangan ngeng. Mergane iki luar biasa Luar tintingane. Beda karo kono mah Tintingane. tinggal turu. Dadi kelangan ngeng. Iya iya. Yeah. Sene sing demok Wah, papat do dhewe-dhewe kabeh. Wis. Iki suwuk kersane Ya ngalah. iki. Dadi Kowe sing kleru-kleru ya sikes ku lho. Waduh. Sikes kuwi. Ora lho karepe Mas Kiswani arep gawe ning liyane do ora gelem ngenut. Dadi ning iki sing siji dhewe demok Ah, papat kok nggih. dhewe kabeh. Ayo piye sing dinut sing endi? Wis karep-karepe. piye? Ora apa-apa. Nggih. Jenenge ngene iki malah kreasi lho, Mas. Nggih, Iki nek kon baleni kreasi. ngene iki ra iso. Iki komposisi jenenge. Komposisi. Nah. Komposisi komposer. Kreativitasé Mas Kiswan, Pak Nggih. Ibut. Ya niki enten mlebet meneh Apa, pamunten, Mas? Mas. Matur Mbak Cangik niki saking kula. Pak Dol salam. Kecandak saiki kae sing ngisor tetep sing jenenge Kiswan. Mbak dibaleni sik. Piye? Khusus Om Kiswan baleni. Yo. Khusus Om Kiswan Ah. dibaleni dhewe. Yo. Nah, Ayo. Ayo, yo. Nggone padha lara lo apa? Wela, ya. Iya, lagi bener Ah. pokoknya buku. nek mau piye mau? Mau lali. Nggih. Nggih. Napa Mas Gading wonten layang napa? Iki saking Bapak. Duh, aku kira sapa dul. Piye? Dul salom saking kademangan. Sopo Pas. Saya lirik ta Mas sampean iki. Lah wong ora sore maca kok, Mas. Gini. Oh. Wis ngono. Nya. Masalah. Ngapa? Pripun, Mas? Matur nuwun Mbak Cangik niki saking kula Pak Dol. Dolop, Pak Bol. lot. Lot. Bol salmo saking Kadung Mangor. Mangan. Kadung mangon. Pak Dul. Oh, Pak Salam Dul. saking Oh. Kademangan. Oh, Pak Do apa Pak Dul? Pak Dul iki. Pasutan Anjayeng. Endi iki? Endi wong ora Wajeng nyumbang lagu Sekar Sintrom. sintom. Niki sampun paring tali asing, ya. Nggih. Zaman edan menika Zaman sinom. edan. Apa we, Mas? Rokok. Rokok. Rokok 76. Rokok goblok berarti ya. Ya. Oh. Bar pitu kok 6 Lah ayo. iya bar pitu kok 6 iki berarti goblok iki. Iki tenan urut-urut tenan ya Mas, mula ora iso maca. Dalem
Pripun niku sing nyumbang lagu menika? Nggih. Pak sinten Pak Dul, Pak Dul. Nggih lagune napa niku? Niku mau nyuwun sinom apa kuwi jenenge? Jaman edan. Sita Parijono. Nggih. Niki sakderenge Pak Nunu, Pak Dul, Pak Sawani, Pak Kisno suruh naik panggung dulu ya. Nggih. Nggih, monggo Pak Kisno. Tutuk, tutuk. Katuran pinarak wonten pepanggungan. Monggo. Pak Kisno ngejak sinten niku? Pak iki mah kaya aku. Mah Sopo kaya kuwi aku. aku ra mudeng. Mah kaya aku. Mah kaya aku. Monggo, Pak. Nggih. Nggih. Nah. Nah iki wis mulai jagungan iki. Iki wis mulai jagungan iki. Jagongan. Nah. Ini nek ditambahi Om Toro wuh. Wah, Pak Toro, Pak Toro, Pak Toro. Turuk, Toro, turuk, Toro, turuk, Rene, turuk. Toro. Pak Bambang Wiji Toro. Nugroho. Nggih, sekalian Om Bambang. Toro, Bambang Bambang Wiji Rene. Nugroho. Monggo. Kalian Pak Toro. Truk, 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 Ayo, truk, truk. Toro. Bambang. Pak Toro, Pak Bambang. Majeng, majeng, majeng. Nggih. Nyuwun sewu. Kula ten mrika wau nangis terus mergane weruh anak kula gading nyuwun sewu. Terus kelingan kali adik kula Seno. Tak pengesteni ya dadi Nggih, dalang kaya betul. bapakmu. Amin. Dalang kaya bapakmu nek iso terus ucul naskah. Nggih. Dan karakterisasine wayang men ketok. Nggih. Ngapalke. Wis Mas Tara, aku ora iso omong iki. Mas ndrojos terus Nggih. Lah ya mung usul-usul mawon. nggih pripun. Bombong Namas Gading wis iso mayang. Harapan saya pokoknya aja leren emu sinau ya cah bagus. Nggih. Pintere itu karena sinau, karena belajar. Nggih, Pak. Om. Pokoknya ledolan disudo. Nggih. Aku nek Diokehi oleh dolan. sinau. Kula nek dolan ning ngejak Om Kiswan kok Om. Nak dolan ku kok ngejak wong sing tertib-tertib kuwi lho. Nak ngejak wong ngrusaki nular. Aku tahu ngalami ngono kuwi dolan karo wong rusak aku nggak rusak. Aku masih membayar terus tadi. Serawung itu sangat penting, Mas Gading. Sing baku gandeng aku mbiyen ya tau di ngendikani karo Kang Rama. Pancen harus kerep sinau. Nggih. Mapane nanti karo jam terbangin jenengan nanti akan semakin mapan. Saya Nggih, mapan. Om. Sing aku serawung golek sing apik. Terus dolan itu yang berguna. Nggih. Jadi dolan iki dolan sinau untuk pengalaman bapak keliran itu lebih bagus. Nggih. Nggih. Dadi aja mengubyang-ubyang karo kanca-kanca tok. Berarti nek kula nderek cok dolan kali Om Kiswan niku kleru niku Om. Oh, salah banget. Salah banget. Wah, ngerti ora dolan rono aget biyen yo. Salah kok boros. Nah, iki niku. Boros saiki dadi. Nek dheweke ora tegel njaluki engko cok wakil anake ngono dadi. Kon joget apa ngono kuwi dienggo golek penghasilan kuwi mau dadine. Nggih. Ngoten nggih Mas nggih. Nggih. Bapakku gandeng aku tau digitik karo Kang Rama saiki aku yo genten glungsu-glungsu melu udu karo panjenengan. Nggih. Nggih, ngoten mawon tak dongake semakin sukses, semakin bagus. Sesuk panjenengan iso nggenteni Kang Rama mergo yen di kalangan seni khususnya pedalangan. Nggih. Kang Rama itu nandur nama yang sangat baik, nandur jeneng sing apik banget. Nggih. Mula aja diilang-ilangi ya Mas ya. Nggih. Ngoten Mas Len kuwi matur suwun Mas. Nggih, matur sembah nuwun Om Bambang. Kowe ki omong kowe ora
Degek kowe. Le video call karo anu ki engko. Le ngomong hubungane karo Poleng apa iki, Mas? Lah iki kan aku nyambung Mas Esno. Nak nggon Mas boleh ngono haus kulino nak maul karo anu ki wis. Meng tak wong aku nyak laundry yo rene kok aku iki. Pokoke nak kanggo Pak Poleng ya Bagja Mulya ayam tentrem Libu Brayan kanggo anakku maul karo Farel ya dadi cah pinter ya Le ya. Heeh, aja kaya pakmu ya. Heeh. Mas Poleng kan munggah mawon. Kan munggah panggung. Engko do bubar kabeh do wedi kok. Mboten napa-napa. Monggo Mas Poleng. Monggo Mas Poleng, Ya, ya, monggo. makasih. Monggo Saudara Poleng. Sutung. Ayo, Monggo Saudara Poleng monggo kula aturi minggah panggung. polahe wong ora bayar iki ngene iki. Dadi Mas Poleng monggo kula aturi minggah panggung ndi? matane iki lho. Wah iki Poleng to iki. Kaya Arya Penangsang. Monggo Mas Poleng kula aturi ngandika malam ini penghasilan udah sampai berapa monggo dicumungke. Apa diitung Mas? Aku yo nyumbang patang yuta 600 aku mulai nyumbang. Aja mengendok kalau sesuk iki. Ya niki kula mboten saged matur menapa-menapa namung saged ngaturaken genging panuwun. Wis biasa nek matur nuwun ki sing puisi apa qiraah ngono lho. Ora Sampeyan penonton ki seneng. Ingkang sampun kersa rawuh wonten mriki nggajengaken swasana ingkang wekdal dalu menika. Wah nangis bareng kuwi. Wis tok ditok nangis ki njuk piye. Kula nyuwun pamit sinuwun. Wis ra iso. Kanggo Mas Purwono. Biyen ki cilikane jenenge Dudu Purwanto apa Purwono? Purwanto. Purwanto. Biyen cilikane jenenge Dudu Purwanto. Heeh. Purwaceng. Terus Kuwi jamu ana sapa? terus tukul bringose. Nggih. Nembang Mas menika. Nggih. Gelem ora ya balekne sumbanganku nek ra gelem nembang kene. Nah tak milih cari. Ya separo maton 4.600.000 iki berarti aku. Iki nyumbang apa bayar sewan gamelan? Aku nyumbang yo urung dine madang ket mau yo. Nggih Kang Baku nderek mangayu bagyo Mas. Iya, nggih. Wah. Ane dijumbuhi karo kahanan. Nggih, sampun. Mbah Poleng iki kosek. Wah, Kosek. Selak pengen ngitung amplop bae kok mau. nggih, dijumbuhi karo Mbah Poleng iki ireng to. Lho, cerope ireng kabeh. Ireng niku langgeng. Apa meneh nek iki kelire ya ireng kaya Ki Gendut dalang berijasa. Kayak kelire ya ireng. Wah, apik kembange ya ireng apik. Dadi jubuh karo paket aku. Wah, ireng. Nembang Mbah? Nggih. Joget. Nembang Mbah Poleng. Iki milih nembang. Mbah Poleng apa? joget apa nembang? Ah, Oh, timbang mengko do dijaluk sumbangane. Ayo. Ah niku Mbah. Tikel niku. Ayo Mbah. Pun mboten Alah apa to? Ya akrobat apa lah. pun wakil ibu-ibu waranggana kemawon. Ini dibayar lho iki nek wakil ki. Ini panyuwunan saking para masyarakat Krebet. Joget mawon. Ah, Oh siap. yo jumeneng. Cuman Eh.
Yo kendangane nganggo akapela. Akapela. Ji ro lu. Hae. Sedul galongan moto beling. Ayo kek digah meling. Manut. Yo. Yuk, derek. Jadilan. Nggih. Ayo rek, bro rek. Yuk. Jadilan mangan beling. Rene otak tembiling. Sedul barongan moto beling. Oh, titenono e. Kowe bar wayangan tak pujake diutang akeh kowe. Malah dienggo alasan lunga ya mau. Mengiringi lunga. Oh, lek geter gantine lek geter. Ayo demi iki poleng. Ibu monggo pun lajengaken. Niki mboten sadho nembang, wong ki do masuk angin kabeh. Pesan dan kesan wis to Pak iki, Pak? Heh? Sampun tadi. Oh wis. Nyumbang wis. Mangayu bagyo wis. Ndongake dalange wis, ndongake kanca-kanca do laris kabeh ya wis to. Nggih. Madang sing durung ki madang sing durung. Pak Kisno kan iki komposer pembuat lagu juga. Lah niki swanten Mas dipun nggih Pak Kisno anake nang kene ya do nang kene. Aku nek gawe lagu kaya nggonmu kae to, 5 menit dadi. Ning nek kon nembang suaraku bosok. Lah terus? Ya rasa menembang nek aku lho, nembange gawe wae aku. Monggo gawe terus gonen. Niki pengin weruh suarane bosok jenengan Rowan. Gelem ra gelem nembang. Iki asune tara iki. Nggih niki maksudnya urut ngono lho mengke jenenge terus Mas Toro terus Pak. Nggih, ngoten niku. Pelok barang. Nggih, pelok barang. Baraku Toro Bambang. Aku. Ora piye. Ora Pak. Masuk angin lagi ini. Wis. Nah, ra apa-apa kan nembang Yogyanira kang para prajurit. Wih, ngono kuwi swara bosok ngono kuwi. Ora bosok ngono kok. Sing ngrungokke iki sing kupinge bosok. Ajur. Ayo, Ro. Diteruske. Lamun Kiswan paduru bojone iki, Pak. Ditambahi Om Kiswan luwih gayeng meneh iki. Oh Mas Kiswan kon rene maksudnya. Nggih. Wah, genale gayeng niku. Ayo Mas Kiswan kamu juga dalam. Yuk. Ayo wah. Yuk. Masalahmu dirawuhke sik karo bojomu men. Oh, wis yo. Sini. Yo, wis tak anu tak. Yo ndang ngadeg iso ngadeg ora? Tak sepote yo, gupakku. Gupak. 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 Ayo wicik. Wis. Spot apa cocok spot. Ayo wiji. Aku nang kene seneng aku ya nang kene seneng. Omongan kok wis nganggo nyeret-nyeret. Aku nang kene seneng kok. Aku nang kene seneng aku. Minggu esen. Mikmu kena ayu. Terus? Ayo men dialog tak loro iki nek padu kepiye ngono. Son. Bareng dicekel Kiswan kok terus bengong ya. Oh ya iya iki perbawane Om Kiswan. Calon dalang saking olone ya to. Pripun Mas Gading? Niki kula kan mriki napa? Niku lho neruske wau. Mbok nek ngendikan ki ora diseret-seret Om. Apa? Nggih. Pun. Mas Toro wi mau. Mas Toro ayo, Ro. Kancaku sak kringkelan iki. Heeh. Sayangku. 76 Om. Ora apa-apa 76 le. Neh. Wis kono nyanyi. Iya,
Nek nyanyi ya pokoknya nyanyi ya. Oke, beres. Itu ya 76 ini. Alhamdulillah. Ya. Saya jolke beras ya Bu ya. Ora nyauri. Turu kursi nggon jaba omah kae wis. Turu jaba ya lunga aku. Wis nang nggon aku wae Om. Nang nggon aku malah gak. Wes ora kowe iki saiki luwih parah saka aku ya. Emang tak bayari kok. Heh? Tak bayari. Kaya pakmu. Wah, jos. Iki sejarahe kudu dilanjutke lek kowe kudu tresno karo kanca wiyaga sing duwe bot karepotan apa-apa ki kudu tok bantu. Ha nggih. Oh ta. Sing njaluk kono terus. Ha iya. Nek dalang niku kudu ngedoi mo 5. Aja. Jenenge dalang menurut simbah ki kudu nglakoni mo 5. Kudu dibalang. Dibalang kacang. Ora, ki biyen simbah ki nek jaman simbahku biyen tau ngendika, kowe dadi dalang kudu iso siji njoget, loro gawe wayang nyungging, wiyaga kuwi dalang kudu ngono kuwi. Ngono kuwi dadi sing Mbah sinten? Heh? Mbah sinten? Mbah Kasan.